Selamat pagi, Mak. Kene sik lho. Pagi juga. Sarapannya gedang. Terus apa wis jenenge? Wis mulai kok bakul wis mari. Wis terus mulai iki saiki arep pasar blonjo, saiki sarapane gedang. Manuk ki nek disarape gedang pinter ngoceh. Entek sih. Temane muslimah ki Mang Mae, guys. Mau ke pasar. Aku jane nak gak kedungan ki yo isin guys, saking aku ki gampang masuk anginan. Iki ndiknya ki arep pijet tak tunda. Lho, kang sido, Mak. Wis semayanan wis engko jam 12. Jane. Engko nek antri ngono lho, guys. Sak isane. Ini iki wis mulai, guys. Tak apa, tak empet ya. Ketu. Tengok karo sapa Mbak Santi? Meteng enom lah, meteng enom. Kosot angin-angin terus sawahe pinggir sawah. Dek yo anu teh. Sawah pinggir sawah. Omahe pinggir sawah. Kosot galengan. Aku ki yo masih tuwek anu guys, iki bodi iki gak lali ndek omah bareng. Tak plocoti mugane wis elek, arep bodian tambah nemen. Nganu. Apa wis jenenge? Apa tuh? Lan apa to, Mak? Gak ketinggalan lawit enom sampai tuwek. Konsisten. Mesti tuwek bareng ya bodian rupane iki kok totok kerot tapi mesti bodian. Nek gak bodian awakku kriyang-kriyang, penting kriyang. Iki wis gak wedaan gak apa guys. Pokoke nek ireng-irenge kene terus kene nek rada abang-abange saiki wis dadi. Justice. Wis gak apik-apik. Timbang biyen cuk. Apa sih? Cuk. Ireng kayak jobok. Lho, apa sih? Ayo. Sepatu pundi? Apa tuh, Mak? Ya. Allahu Akbar, anu nek rak dawa, kaos iki apa ngene lho, pingine lho. Wah, aku pengen ngene kok. Ngene lho. Mah, nah aku pengen lo gawe ngene. Kita sudah tiga orang Kalimantan iki buka iki. Kalau kuat sang ireng kayak dulu kayak jobok. Ini bahasan, ayo bahasan. Aku lo pengen pakai seperti ini. Ngapain? Tapi cuma Apa teh? Apa? anak ki malu. Ya tadi ditutup matanya. Oh, Kok malu? aku senang ki yo. Pakai baju dulu, aja nang pasar kayak wong. Kenapa kok diguyu wong kok klaben kok diguyu wong? Ya ketok metotok sak bathok. Kan itu punya lo. Ayo tambah san kok muter ae. Salah ya aku ora mbok olehi. Dadi ya tak kei templekan tak didandani wong. Wong kok kepengin ngono lagu kok. Apa sih? Tutup anak. Kaose lho. Mah. Kon tutupi piye? Wong yo pake ngene kok. Mbak Sang, sadukno. Selamat bersani Allah. Ya Allah ya Rabbi. Itu kok sandal jepit ngono di gadah Mbak ning dhuwur sandal jepit. Ya rasa mbok nggo di kan dhuwur ae. Dawa ora sida dirapi ya Allah Gusti. Ya Allah. Aku kayak video Mbak sak menit 20. Nah, aku dari sana dulu. Tapi kali ini, nah sandalmu di. Enak. Ini gak gede, cemet bubur. Oke guys, kita mau OTW dulu ya.
karo olahraga, karo kita mau belanja, oke? Oke. Terus dadelan iku lak tembus 1 juta penonton lagi. Mak, kita melihat anak-anak dulu di sana itu lagi apa? Babat. Lagi babat-babat, guys, ngomong dulu acara reokan. Lagi aku ngomong sing duwe wis dibabati. Alan, aku ngomong sing duwe wis dibabati. Lah, nak nginget nang dhuwur lah, aja nginget di tengah, aja nginget di satu bawah setengah meter atas. Kayak gak ero maksudnya piye kok. Ayo dah gage. Loh, lah iki tuh tari ya, guys. Apa? Ayo OTW. Oke guys, OTW. Oke guys, sudah nyampe pasar deh. Yo. Kita sudah nyampe pasar. Mau belanja dulu. Habis olahraga kita belanja dulu. 0,5 ya, Mbak. Hah? Ini belanja ikan. Kayak vlog anu. Bojomu ning ndi? Ikan tongkol emak geno pepes emak. Oh. Bojomu apa kira? Ikan tongkol ada enggak? Ikan tongkol dong 1 kilo aja. Oke, sini-sini ya gak apa-apa ya, Mak? Pas sini kok. Ya. Ya Allah, mak aku jilbabe, guys, delokan tadi. Nah. Kita habis ini belanja ke situ. Situ dong. Nah. Belanja ke situ. Berapa banyak gue gitu ya? Kayak sing juga. Terus. Tinggal sih ya. Ayo kita OTW dulu. Situ dulu berarti. Kamu di CN adean. Kamu ke sana dulu. Nyunting ingin tono Mbak Sani. Iya. Kita beranak 0,5. Satu ya 0,5. Satu nih. Mae pengen apa? Hah? Pengen ini. Lo kolesterol. Mak bisa kilo ya. Bisa mak. Udah yuk. Ini kita nanti mau beli apa ya? Mau beli apa? Jauh ya. Main dulu isi. Ya. Ya kok gede uang apa dipuki? Kok. Ayo sabunnya dipromosikan. Sabunnya nanti, Mbak. Lha sabune ora nek. Kayak kono mak kayak kono. Sabun promo. Mau balik nih. Balekne lho ya. Sabunnya yang promo. Boten. Boten, Mbak. Kamu dhisik ah. Kilas. Heeh, dhisik ah. Sing promo gak siapa? Jangan ya promo, Oh. jangan basani. Belanja lah ya, Mbak, monggo. Mae, kowe gak gawe nganu ta, mae dhuwisik lho delokan ta. Kowe gak gawe nganu ta. Mak aja disiki lho, Mak. Oh, biar dipoto. Aku gonceng. Apa sih? Dua iki. Aku gonceng. Ayo. Kelapa. Gonceng iki. Kalorot katoknya. Ponakanku wis sudah lah pernah dibantu marane. Nggih, tuwabe nggih, Mbak. Jan Boleh jos lu ya. anak cilik. Iya, wayu sementing. Mak iki beli apa aja ya Rono nggone anu. Aja tuku ning kene iki nganune apa ki jenenge? Ora bakul kuwi klopone. Tuku sapi. Apa yo? Sapi. Artiku apa keguguran to yo ngaku kok. Iki langsung dipangan. Ma. Mumun yang ndi ya Mumun? Mun.
Gak masuk Mbak Mumun. Iya. Gua gak iso kaya ngono jare yo. Golek kowe. Golek ibumu di mana? Ibuku di rumah. Duh, lu tak jajan. Mah wes. Nah iya. Mbok masakne apa wong tempe tahu enek gak? Kene. Kene. Tuku to. Ya. Beli dong, tempe yuk karo tahu. Tahu bulat. Mangewu ya, oke. Tahu 5.000. Iya dong. Tempe nganu nek Kak, tempe medem. Tempe 5.000, tempenya 2. Semedem di, wes to. Medem stok, Mas. Mbak gak duwe tempe medem Mbak jenengan. Non? Putih. Tunggal mawon, Mbak. Niki. Pinten, Mbak? Kalah 1000, nya, Mak. Amet, Mbak. Iki neh langganan kawak. Iya, iya. Nggih. Oh, 15. Tali aku. Agar-agar harus ditinggal ngalih. Ben kumpul wong pasar. Enggak, ora mae ya. Kayak Mbak Mano belajar atau beli? Ya iya. Aku lali deh mriki belanja apa ning kene ya ngono. Lho iki lho le. Takon kowe iki takon ngombe iki lho. Apa sih? Enggak mau jeruk lemon. Ma. Di apa ya ini? Apa, Pak? Raya bar olahraga loh gimana? Oh ya. Kudu. Get aku Bu iki. Mak, gak tuku bebek iki lho ning ngene iki. Kolesterol. Kowe kok di kolesterol barang to? Lebih to. Di apa ini? Lombok berambang bawang sudah kemarin di Sukomoro. Arek apa? Jadi suwi acara si tanggal 17 kok. Setelah aku neng anu, setelah aku neng iki Kalimantan. Ya, tanggal 17 suran. Suran. Lho tuku anu lho saringan santen ke lho. Lha kuwi to, kuwi. Lho. Ya, Pak Ibu. Ngesek lo, Ma. Bu beli. Beli apa ya? Jujus. Mie, tuku mie. Ngawur Mbak Santi lah ngerekam. Dan tenan. Sikilku kejenggam. Lah ngerekam ngawur. Mumet sing delok iku. Ben karuanmu betul. Lah iya. Tuh, karwane piye to? Karo leh mumet. Nah, bocah tangkap. Ngawur iki wong. 15. Pipira? 15. Walah, mak sik to, Mak. Gawe dhewe reso. Pisan kok piye? Apa sih? Aku tak wae dhuwit belanja dhewe. Ya mau aku kon belanja reno-reno. Yo, kok belanja karek melengkrong kok. Iki apa mie? Mie gepeng sak bal, mie gepeng Bu, sak bal Bu. Terus roiko, telung papan ngono kae. Terus uyah micin, gede-gede. Terus guys, kita mau belanja dulu nanti lagi. Oh iya, mesti bis. Si tanggal 20. Gak apa-apa. Kowe belanja dhewe nyapa to? Iya nak telu papasan. Ini mie gepeng. Apa nih? Pesan untuk lan apa? Bu. Nek ana Jadi- terong kok. Jadi tukoni kabeh wae kok. Goreng iwak asin atau Lah, lah.
apa? Mbak asal udah gelem itu. Iya. Iwak asin naik. Orang kaya apa? Iya. Ini busuk ini tak buat iki. Ini busuk ini tidak. Dia ora to. Sing nganti Tangkap. Tangkap. 5 karo 3 8 Ini guys, rasa masuk ini. 22 karo iki 36 dari 10 karo iki 11. Kalungnya anyar lho mbok iki ya. Ya Allah. Lah ya kalungnya anyar. Taman bonus iki tak tambahi tak delokno pake. Terus karo kerupuk iki apa piye, Mak? Apa kerupuk apa? Tumbar mawon. Sik pira? Digosok ben. Tumbar anu impor. Kok tambah susu. Apa kerupuk sing putih? Ngene iki. Kerupuk putih sing bakul kan apa? Kono kecil loro ta, San? Cil loro Tapi tambah gopo iku kok ya. loro. Ralenya ditambahi Pak putihnya campur. Kok ana Enak putih. Iya enak putih sing bakul kae ya. Tak glangsing ngono. Abang enak rasane. Kerupuk iki. Sok ben sing teles-telesan. Iya. Iki kameramen baru. Sok ben berarti nganune apa? Ngono nih. Iya. Ya gak apa-apa to hati-hati enak. Terus sampe micin gede. Gepeng sak bal. Rong bal gak apa-apa, Bu. Dinggo karo sok ben. Heeh, micine loro. Ya ini kalau Bu sing ini kalau gambaran Udah. Udah. Anu, micine moto pas asa. Motor apa-apa. Kayak enake. Sini guys, sini. Sini agak Ya sini. satu buat buang. Dua ya, Mak? Ya satu ini lho. Sing di to, Mak? Satu pak. Oh, sing bunder-bunder itu. Kita Tengah. Kuda liar. Lere. Lore, Mbak. Sing iku senes suyah kan iku. anu balan to. Anu halus to. Oh, halus. Gak sanggup perut ya halus ya. Apa? Dia kapal. Maksud tak bal, Mak, engko arep. Karo aku. Astaga, wis sakmono pira, Bu? 60. Awet ya murah ngene iki. 20 lah, setengah lho, Mak. Mbok gopok. Bados ben gak kemeng-kemeng. Lah kok nak tuku sambal. Bados ben gak kemeng-kemeng. Boten kula Terus anu. Di mine. jen aku tuku sambal. Tinggal masak, guys. Iya, Sek. Miri 1 kilo. Iku bisa. Raiko ayam. Rangklek. Telu ngono ki lembok ya. Si oke apa to? Loro Bu wi. Loro ya sik Riko ayam apa sapi? ayam aja netral. Wis kadane kono guys gak ada yo ngene iki. Kono Mbak Pan. Aku sai-sai. Mak, ku jaminan, Mak. Gak apa-apa wonge mo sing nggo jaminan. Jaminan mo. Piye to, Gak payu, guys. Wis umure daluarsa. Iku golek gak? Heeh. Mau nang ndi, Mong? Kae lu teng melok awe. Gak melok. Ini kene ora payu lho. Lah iya, mentrawe kok nak payu maiki goleki. Nak aku lah. Utut natae, Mbak. Kene sing goleki. Terus nek guys aku jeli. Klopone urung. HP-nya yang buat TF ketinggalan, guys. Tadi di charger di rumah. Gak mikir ya. Aku tak golek klopon sik ya. Ayo golek klopo Ya, yo. Bu. Ya, nggih. Oh, padahal karo wonge wis didemek lho, Mbak. Ngeluh.
Gak jadi ya. Sing ibu kok penggawa ambil kontakan. Ora ya kena kurang. Kira ada motornya nang Intan, Mas. Tas nyabrang. Intan. Halo, omongan kita. Wes, mau kan ngulon. Lho, Mak. Kalau Mak. Ketek. Tumbas pirang anu, Mak? Klopone. 4 kayak seronteng 2. Aku juga tukang ngambilin orang. Bila kok aku witan ketek ya. Kok nek tampare aku digeret. Iya, Oh, ngoten. Kok gak wedi nak tutuk motor. Motornya udah numpak ya. Mak. Apa nyawang ke lo? Enek tik. Patenan wis guys, kok lanjut Nanti lagi ya. Dadah. Yo, ternyata orangnya masih ada. Aku jaminan lah duitnya carry. Sakaremu. Kurang piro? Bangetan. Beli kok di sini sih? Beli itu ya harusnya di matahari biar meletek dasnya. Panas soalnya matahari. Pinten Mas, kirang pinten? Wis kadoso, nggih. Baju apa ini? Supi kelas. Kita dibayar. Gue tak wae, tapi ada tulisannya Manwara. Ya, gelem ah. Nyampe anu. Alah ngomong tok. Tok biasa tenan. Kemana tak sendane lah. Ya, adalah. Kowe nak nyemplung rene terus lah jiko piye sampean kok. Batak sikile, sirai dhuwur. Mak, Heh? kalem-kalem mawon. Yo, kilo. Mak, Mak, tumbas apa sampean? Iya. Ki apa wi? Oh, nggih. Mesti Mas, apik iki apa ireng lah ireng celana 20 ireng kabeh. Iki tak keliri iki lho ya. Iya, tak apa-apa apik kok. Apik Mak wi. Kandel ya. Iya. Sesuk tak. Lho, sak menawa 70.000. Lho, tambah neh to. Iki lho sampean. Nggih, Pak. Ono meneng ae ora dibuka, Pak. Pak. Niki ini kok meneng piye? Iki padha ae tadi. Karo kamu. Wes iki ae. Wong edan kalah. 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 Mundur-mundur ngono ketubruk wong bakul engko didenda engko. Piro wi Mak lambine kabeh? Ini 3 uangnya 70. San, Santi, kowe gak pengen tuh San? Aku kan buat utangnya. Aku utang San nang pasar. Angger nang pasar tuku sapu, nang pasar tuku sapu. Jadi dikerikiti apa piye? 15 kok murah men to? Tambahi, Pak. Lha iki golek nang ngetan omahe akeh lho. Iya. Mak endi? Bukan ae kembang tebu. Lah iya. Engko tak jejerane ngono.
Ben. 15 Pak wis tadi. 30. Oh, tak kira 15. Loro 15. 1 15 loro 30. Iya, engko tanggae dhewe, wong nek gak ngerti nang ngene iki ya nesu lho dinyang. Gak guyon. Aku pe tau ngenyang kok piye. Ngono engko nek diseri komene, Mbak nek tuku dinyang, aku tau ngenyang ora, Pak? Enggak. Ora tau ngenyang aku ki nek tuku. Anu masih jualan sore? Enggak. Ora, Pak. Enggak praise. Jadi entuk setan aku jare mesan, Pak. Cuma sinandangi iki lho sapa? Enak daging anyar wong waris nek iso. Pojokan ya. Sinandangi sapa? Aku ora enak sinandangi lho. Masane kemarin nek sing masak nek gak aku dhewe gak lega. Iya, nek gak sentur sampean. Sing masak aku dhewe kok. Alhamdulillah, Mbak. Cuma iki mujen apa gak lemtaramu? Lah lemtara nek tempene ngono lho. 4.000-an. 8.000. Iki kabeh ngono to. Kabeh ngono to ki. Kira? Supir ya. Rambut kawat ra mampir pokoke liwat ya, Mbok ya. Wis dak tukone kabeh kira. Iki kantenge gede nggih sak yo rasem. Ada gede. Kantenge gede. Kira, Mbak? 10 karo 8 kabeh ya. Kabeh 12 menawa wis 12. Sembarang wis kira, Mbak? Dasine anu. 24. 24. 24. Iya. Kurang ora? Nek kurang tak gesek ning ko. Gesek engko entek iki. Katan Patawa. Barang-barang aja. Dia ditinggal. Dia ditinggal gitu. Gak apa-apa ditinggal. Pembantu ibu rumah tangga. Nggih, nggih niki. Sampeyan apa anu gadah dagangan lho, Mbah? Lah nika. Budi. Dagangan. Dasar warso, Mbah. Yo. Boten, Mbak. Nganu balikir piye, Mas? Anu, Mbak, jahe. Sak kilo pira ta jahe saiki? Ya berapa kira? Seberapa 10 seberapa ya, Mak ya? Mak aku kon ngombe kuwi aku lambunge kumat mati pisan engko. Jahe seperempat. Laosnya seperempat. Lu persiapan ya, Mak ya? Seberapa sak wiji tebu? Kurang berapa, Mak, seberapa? Toga. Arep tak goreng nganu. Oh, arep goreng Kalimantan. Ora wong iki gak iki bibine. Heeh, iki pira? Niki 7.000. Iki digo nganu ae, digo apa? Terus go pecel ae rong ada. Dadar sama dadar. Iki rong ada. Oh. Gas kok neh aku tak blonjo iki. Nek isu kok apa? Tapi sore anake. Ngapa ngenanmu maaf Dim? Tak kira mumun iki kan. Nyapa kok ning omah? Walah. Kene loro Mimin. 14. Anaknya Santi. berapa pira, Bu? Papat telu wae. Tega to. Wis teko. Teko suku wae. Seperempat, Bu. Laos, jahe. Nggih. Bener ya? Bener pira? Bener. Seperempat. Ngenanmu betul ta? Betul. Lah ngisor lho. Malas gak kena untune entek. Apa nih? Untune entek. Apa? Ngisor sapune entek. Iki tiga soto to. Oke, Oh, rawon, buli, udang. kita ada masak. Nah, ini Bu kan masak ini. Nah, Papat kok 5 ya. Soto. Soto ya, Bu. Wale Bu, wale. Nah, ini lah sak. Napa Pak semolong boten. kamu saya wong ki panggah metu guys, cek isuk gitu padahal. Ya sawan ya. Jam piro iki, Mbak? Menjelang siang. Jam 10. Ini 6.000. Enten. Itu tak kirim ya. Nggih.
penting nah teh. Yo. Ih, ngono meneng ae. Coba gede tanganmu cilik kok. 11 iku wau 14 karo apa Bu? Emang kira 5.000 sama 6.000. Nggih. Oke, ini. Makku kene wong gawe gelang anyar-anyar yo pengen neh. Tuku neh. Bangetan. Nasi putih sama. Dari digolek ditukang sing gedhi telu mo apa ora dinggo. Sing golek dhuwit lagi melek matane gitu. Menu pertama. Heeh, sing golek dhuwit lagi melek matane. Terus bingung njaluk. Njaluk neh. gelang. Oh. Kayak kok ora mbok nggo kabeh. Pot. Iki 16, iki 20. Tetesi Telung puluh. Hitung-hitungane wong ndi kok sarini. Sarine ae. Oh, Mas. Pon. Yo kok Mas. Mandek kesik. Mandek kesik. Pantalan sik aku fotonan. Ini ya, fotokan begini ya. Ana nang ngene gak apa? Fotonan. Lah iya, dulu. Dah. Katom terus paling. Delok apik gak? Nek sing apik. Iya terus. Foto neh. Mas, kiar tujuan yang di Mas. Di Kalimantan. Videonya toh. Ayo Mas Rono Mas. Aku bakal melaku pokoknya. Gitu. Aku pokoknya mau melaku. Aku tuh kadang ngene iki nang omah. Iki ngojek kok, Pak. Mau kono sampai kok kono ngojek aku kok bayar 10.000 kok. Lah ya. Sebentar. Yo. Bayar 10.000, guys. Tak kira lah ijo sih toh. Ya. Terima kasih. Oke. Balik neh 20. Yo gelem ae kono. Wong kulinane ngemot barang kok. Wabat ya Mas ya. Dosa akeh kok. Ora bobote sih oke. Dosane sing akeh. Nggih. Katoke regak. Ben reget ya ben wong tok olahraga. Yu. Ya Allah, Mbak. Kaki. Lah yo 20 genepe ya, Mbak. Yon guys, bosing lepos deket kabeh. Wis ayo pulang. Thank you. Thank you. Apa nih? 30 ambil. Bangetan. Sama sisan wis kadung tutup iki piye? Itu Kak. Aku tak kayak susuk kangane mboke. Besok 40. Monggo, Mbak. Yo ben to, Mak. 40. Ya wis ku besok nunggu. Nanya apa? Lah, ketutan keluar tuku kok. Au. Nggih, Ayo, Mbak. Mbak, sik ya. Ayo, mulai. Cuy aku aja lupa Terima kasih ya guys yang menonton. Wah, yang ini keadaannya bakul mie seperti ini. Tapi apa sih mental? Apa sih? Keadaannya bakul mie seperti ini. Bakul jajan ya rupanya segini iki bae ora nek bedane ya. pindah rene to Bu sampean. Digusur. Kalau Satpol PP. Apa? Beli jajan apa? Apa to Pak iki? Apa toh Pak apa? Pak aku tuku es teh to Pak, Pak. Ya karo es regane. Piro Pak? Iki lho langsung ngomben. Ya ada plastik dong. Ya kamu kan tak. Penjaluk kelasan. Ngelus dodo. Yo ngelak. Wis nggo neh. Tuku ning kono longko, tapi tak tuku dan tuku ah. Repot nek. Oh gak lah ngrepot nek bakul kuwi lho. Cepoten ae. Cepoten lho, Mak. Cepoten. Cepoten.
ngono kok ngejak umroh. Nek kono Kok lagi mangsa krone to ngono. iya. Ngelawak. Jak umroh lah Pak Sam. Lah, Pak Sam. Iya. Wah. ada ono kresek kuwi lah kresek bekas ini apa apa. Yo, kalau wis dibungkusne kan lho. Halo. Wonge bocor Pak Mas. Iya, Ini iya. apa kabeh? Nganu numpak nganu kamu lho. Arko. Nemen rekete. Lah ya awak-awak. Reket teman, Bu. Ya. Wes. Jaketnya Mbak sing anu. Jaket. Gak apa ya. Yo. Untuk TWC Ya ayo. mangke. Tuh. Kono enak